pemirsa. Ini selamat berhari raya. Hari Sabtu. Heeh. Iki kok Ibu njukuk pesenan Iwak. pite. Melok ya. Iya terus kemangi. Heeh. Engko tak halupi dhisik. Jupuk pawangi ning ndi? Dihalupi, Nduk. Dihalupi iki ayam, dicuci bersih, terus dimarinasi digodhog. Heeh. Marinasi. Heeh. Tak jalukno Mbah Sengko, Mbah duwe. Bar dimarinasi, terus digoreng sithik. Soale dimasake engko subuh. Heeh. Dienggo bontot ning gone pono Raga. Mbak Eli, Mbak Lipi. Kula teng kotane jenengan melih. Iya. Wong niku sak elep nggih pun kebak. Aku engko ning kono tukokno pop mie, Bu. Aku pengen pop mie, Bu. Iya. Pop mie karo numpak kapal. Iya. Kapal anu aku nduk nek ngarani kapal hut. Iya, betul. Wah, aku tak njajal. Nelpon Mbak Tata Janeta. Mbak, Iku kan pacar Mbak Tata Janeta, Bu. Ojo bilang ngono, ya maksudnya berkenalan. Iya. Nek pacaran ki wis enek tembung I love you, aku ingin bersamamu. Iya. Ngono. Tak dongakno ben duwe bojo Mbak Tata. Amin, ono. Kita doakan semoga yang mungkin saat ini belum ada jodoh segera dikirim jodoh sama Amin. Allah. Jodoh yang mau mengerti Iya. apa adanya, yang bisa membawa ke jannahnya, bisa membimbing. Ini loh ceritanya kan. Iya. Ibu duwe Marinasi. oga itu dimarinasi. Iki jenenge Nutrijel Cinta. Iki tak ceritani ya pemirsa yo. Ngene. Mbak Yun, sesuk sampean gawe apa nek ngarani iki cendol sik. Cendol iki loro. Terus iki kok tak irisi kan. Iki konggone masak. Terus kita kasih piro iki? Aire yo. Ana ndak? Apa kuwi teh? Kak. Tapi gawe apa iki? Ager-ager anu cendol. Cincau. Oh, alah. Nah, ki mang piro? 3. Nah. Hop. Lah papat wis. Betul. Terus gula. Gulanya sesuai selera gitu pemirsa. Soalnya iku wis enek anune. Bu ki rungku napa kok jerawatan ki apa iki? Gimana piro? Iki lho, Bu. Apa? Irungku napa ki? Duh, ini piye kuwi? Gak inget sih. Ora piye-piye ada. Sek. Kok jerawatan iki aku? Sek sebentar tunduk tuh tak niatkan iki sik. Dipenyet mandah loro. Dipenyet mandah loro. Penyet. Sing sisih kene, masa jerawatan apa meneh aku? Endi to? Iki aku. Lah kok terok Mas Mandor aku nek nyoteng kok. Oh iki. Iya. Iya, kuwi berarti mungkin lho. Mungkin nek Intan ape mau apa ya? Menjalan men. Mungkin. Ini aduk, caranya terus diaduk-aduk. Diceklekno sik. Nih. Pak Sutengno. Iya, sik ah. Ini tuh rupanya ireng. Kok tak dideleh kene nduk Tan? Ben sampai set. Terus dipotong-potong. Lah iki makjang ini. Mbak aja susu yo, Mbak. Santenan, Mbak. Yo wis manut, Mak. Kan kadang ki mari kan yo kayak bayi barang susu kan gak begitu. Nek kayak anak-anak muda ngono ki yo seneng susu. Baik, selanjutnya kita potong-potong longkone. Iki ditinggal terus kita marani blonjo. Intan sing aduk-aduk. Ndok sapa aku tak nemak. Ora nemok Tan. Kuwi iki ibu sarapane ndok kan urung godhog-godhog. Sarapane ndok tak kukus loro, nek engko tak goreng ya loro. Iki uga matang ya. Urung terus. Nenek Gimana orang ngukus aku? Terus. ya? Iya. Bari iki Bu tak ndang ngukus. Nek waloh barang kuwi lho.
Iki waloe. Iki lho pemirsa waloe pemirsa. Iki kok tak kukus lah. Kok kelihatannya masih nom ibu. Ini pemirsa, iki ceritane. Apa kuwi banyonan kebanyonan pemirsa. Nek iki cocoknya di sayur lodeh, nek iki di sayur menir. Iki kebanyon. Kebanyon. Tak godhog ae. Apa to, Nduk? Bakbu. Nenek. Terus, Dok, sampai molak-malik engko terus langgek disokke ning gone kene iki. Terus ditinggal engko begitu wis kesat, wis ngapa jenenge atos langgek dipotong-potong, dikasih santan ambek nongko, ditumbasno es batu. Mbak iya nek ya? Nek gak duwe ya tumbas batu kristal nggone Mbak Lina. Kuwi terus, Dok. Ambek senyum mah ngono kuwi. Selamat pagi pemirsa. Bandune anyar pemirsa. Enek gambare lah. Lah bubu. Madep rene. Iki madep serat ngana. Iya, Mbak Yadi. Penampilan baru. Kelapa separuh tambahin seprapat. Aku pengen gawe. Ngene. Neh tambahin neh. Tambahin seprapat, Mbak Dada. Seprapat. Oke. Terus iki sampe tak kukus. Iki ayam. Boleh Mbak sak menikae yo. Iya. Iya ya. Mbak, ya oke siap. Brambangnya seprapat, bawangnya seprapat. Saya tak tulis ini. Iya, brambang, bawang. Lombok ya seprapat loh, Mbak. Brambang, bawang, lombok seprapat kabeh. Kayak campur plenian abangnya sithik Mbak, kayak jemplingnya loh, Mbak. Wih, kilo enak disuwir-suwir pemirsa. Dikrengseng. Wes. Putri kembang enceng gondok, ngingak-ngingok apa kuwi, Ndang? Apa njupuk cokolatos. Nggo ndi panggone, Nduk? Kok ya roh eleh panggone ndelik? Kenapa, Mbak? Apa, Mbak? Oh, alah. Aku ki ceritane ki ngene lho, Mbak. Petukan Pak Satpam BRI ya. Menengatan. Tan, Intan sudah umbah-umbah ngono. Sudah tak kompak ngono. Loh, Tan, kenapa kok Ibu kalau ke ATM tidak pernah ngajak Bapak? Ibu Kukis gak duwe bapak. Lah Pak Satpam di rumah punya bojo. Ya punya. Berarti sing gawekno kopi Pak Satpam di rumah bojonya ngono. Iya, Tan. Lah kapan Ibu punya? Tidak. Ibu sudah tua. Yang punya bojo harus Intan saja. Kalau wonge. Iya, Tan. Aku tak teko. Lah nek pamane Ibu ujuk-ujuk punya suami oleh apa ora? Ora oleh. Ibu udah wis tua, Ibu mben Inten ae. Oh, ngono. Iya ya tadi ya. Alah. Mbak, aku sesuk tukokno kerupuk ngene iki ya, Mbak ya. Apa bungkus sangu? Iya, kerupuk ngene iki lho, Mbak. Papat, Mbak. Aku budalnya jam 8, Mbak. Iki ya, ngene iki ya winu, Mbak. Nggo sak ruwenteng lho, tapi aku seneng sing adan gedhi, Mbak. Dadi 5.000-an papat ngono, Mbak. Nggih. Kok ape tak gorengno kok ketoke mau saiki alah tak tukokno ae sing gedhe aku ngono. Malah penak lah. Iya, laran goreng-goreng kontang piye malan wis tak tukokno ae senengane yo kerupuk-kerupuk ngene iki dhek kanca-kanca ngene iki. Gak rame kok ora kerupuk. Iya, Mbak, ben rame. Sing gedhe, Mbak, sing putih niku lho, Mbak, papat, Mbak. Kok tak tulis e. Iya. Saya kok wis uter. Budal jam 8 arek. Lah terus tekan kono jam pira? Paling dari jam 11 ya, Mbak. Kemangi oke, iwak pitik. Iki Ya, lombok taruh seprapat. sini kok tak Bambang adai. bawang ki kurang, Mbak. Ya lah Lah, kurang iki siji tak ya. adai lagi lho. Oh, Tan, Mbak Nana wangi, Tan. Wis tak ayo dajal barak ora. Iso ora delok jajal aja men moyoki ibu ae. Kene jajane Jajane calehno. Iki saiki cekeli saiki Oh, jajal. apa sithik ki kok. Engko kena bayune mah dek. Dekne mah ora ngarah gelem, Mbak. Iya. Nana yo marai yo.
Urung duwe ke atas, Mbak Nana. Gong nduk. Urung. Sik sabar. Ayo tak, Iso apa ora? beng tak. Buka. Lah, Diem aja, diem. klopone wapi Mbak Asa malah sampean. menduwer, Tan. Ora sampe lak menduwer meneng ae, Tan. Duduk klopo. Ya, naik. Ger tak. Yes. Oke. Ini tak tali nih, ditali. Wes terima kasih Mbak Nana. Enggak aku langsung tak ombe, Mbak. Tak kok kulkas sedelo adem tak ombe. Yes iki. Tak godhogno waloh Mbak Nana terus labu siem. Wes ngono ae ndok. Oke. Wes sinten dine jajane? Wes nang adahi dhewe nggonem. Dina iki masak apa ya, Mbak ya? Nek tahu barang ya aku tak iki. Tuku kerupuk iki apa? Eh? Tuku kerupuk iki sesuk. Sing kuwi. Ya. Lah dina iki pengen ndi? Oke. Iki ya enuk, Nduk. Iki lho, Tan. Juga iki Tan tolong, Tan. Iki lho enuk, Tan. Kucing ya. Ora apa-apa. Milus sih gak apa-apa. Milus. Milus. Mbok los-los malah seneng deh. Mumut. Namanya Mumut, yang di negeri Putuk sana Mimit. Mimit karo Mumut. Halo, Putri pot Nduk. Intan tak sote. No. Gak. Aku pengen nonton Pibu. Udah di sini aja ya. Iwake wis tak halupi dono, Tan. Iki sing bagus aja terus gereng-gereng koyo ngono to. Lagi. Iki Intan pemirsa. Panas iki. Iki sing dikukus-kukus ibu. Enek waloh, enek Ya, menyok, labu siam jagung. Iki ayam pitik. Iki ayam pitik pemirsa. Iki wis tak halupi. Wis to. Engko sore dimasak. Oga deh. Dimasaknya besok pagi subuh kan berangkatnya jam 8. Yusnya ibu tak mati anu apa nang Ale. wes Niki kemangi. Oh, ngene. Mati kemangi pemirsa. Lah kemangi. Iki kan tak lolongi sik ta pemirsa dibeli. Lho mak jabuk kok ngrene, Bu? Mak Jah tak jak mak es cinco. Iya. Cinco. Ibu kan wis gawe cinco mangu, esuk mangu. Engko wis ngeset, wis atos terus dipotongi. Nongkone diirisi, dikasih santan mbek gula langsung dimaem. Enek sing bercerita ngene. Bu, kalau bikin santan untuk es nggak usah dimasak dulu, Bu. Itu katanya rontok menurunkan kadar kolesterol. Sik ya. Data Jadi lironge. air mateng atau air anget dengan kondisi tangan yang bersih diperes langsung dan dicampurkan langsung segera diminum soalnya nek kesuwen komandung. Betul, Jadi aku 100. mencoba sing kuwi ya pemirsa. Jadi langsung tak pewarut, langsung tak kei banyu anget diperes tangannya bersih. Terus digodhogno air gula, dicemplungne. Engko men dibagi Majah. Majah ndene anu, sesuk tak teri ya, Mak. Oke, Mbak Yun. Iki sing dienggo Rica. Iku jenenge kembang wangi. Oh, gak, iki kemangi. Kemangi. Nek tuku ning ndi? Kembang sewangi. Apa? Nek tuku ning ndi, Mbak Mak? Nana. Iki gak kembang wangi, Nduk. Iki kemangi. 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 Ora kembang mangi. Nah, iki kemangi ditali nganggo Rap. godhong. Godhong. Iki Senali ora aku lho, pabrike le. ya bakule pabrik apa? Pabrik kemangi. Iya. Sakmene iki mang 3.000 untuk siji, loro. Kok pirang gendul iki, Mang? Ambune kok seger. Iya. 3, Tukun- 4, 5, 6. Untuk 6 gendul. Berarti sakmene iki 500. Betul. Tek tuku lagi nggo gawe apa le? Lah ricane pitike 2 ya. Alah. Pitik 2 iki kok sore kuwi tak gawe bumbune terus tak kok ning nggone kulkas kok subuh dimasak. Dadi karek budak. Intan jek eling Mas Marcel. Ileng. Kenapa? Gak kenapa apa mak ketok.
Iku pacare Mbak Lak Jess. ngono neh. Ora, Mbak Jess yo Mas Jaki to. Heeh. Ya maksudnya tahap perkenalan Tata Janeta Nugrahana Tabata. Iya, Jet. Mbak Tata Janeta. Iya. Tata, Mbak Tata. Wes ngono ae sik pemirsa, apa maksudnya gawe konten tentang gawe es dapat nongko dari Makjah. Iki tak pilihane pemirsa sing sekirane gak apa ya? Gak apik ngono lho. Kayak ngene kan tuwek pemirsa, tak pilih sik, terus dicuci bersih. Oke, Tan? Betul. Oke. Ono Tan, maksudnya ganti intan sing ngeti nya. Heeh. Iku sing ngono ya. Iya. Wis gak apa-apa rusak ning kene ra apa-apa kok tak resikane. Iki tak cus. Yes, cus ae. Cus. Wes langsung ditutul nggih pemirsa. Iki kita masukkan es batu. Kita masukkan iki lho. Cinta tadi pagi. Masuk. Terus nongko nggih pemirsa, nongko masuk. Tak cuci bersih, nanti bumi panas. Terus sedikit garam. Ambek mang bubuk ya. Iya, sedikit garam nggih pemirsa. Terus kita tambahkan gula. Gulanya kudu disaring. Ketok peratan. Iki? Iya iya ketok. Iki lah ndek gula. Iki gak usah ya. Gulanya kental banget. Kuwi ya sik dah. Ki Makjah tak jarene, "Mak, es Mak, aku sik, Mbak. Aku jek ngewangi ngoceki kunci." Oh ya wis. Ya. Gula. Gula. Gula itu bahasa Jawanya adalah gendis. Nek buyah itu Ayo di sore diwarai Ibu. Sampurna. Sarem. Sarem kuwi uyah. Wis ganti iki. Terus kita tambahkan batu es. Jadi kan. Es batune kabeh kuwi. Iya, alon-alon ku nek gak. Iki toples ibu. Iya. Kuwi sing mbok nggo. Iya ya. Tutupe kelangan ini, Bro. Wah, lah seger ya. Mak. Rene. Kurang tak icipi iki, kurang butihe. Rene. Buat ini nggak beda sih besar. Oh, ora apa-apa. Wes serah. Ini salam di Mak. Bersama Mak pemirsa. Neng kali. Kurang manis. Sedeng Mak. Saya sampean bagi juga. Kita mencoba ya satu. Sik Mak. Jas lah Yun. Tenang. Ya nek gak kurang lagi nek kan sedeng nek kok nek sing kurang lagi terus. Ben ditambahi. Tapi kan nek kan gak doyan lagi kan boleh. Ya. Kok aku njaluk sitok iki. Iya. Ndi? Aku sik. Pengusaha kunci. Mak tak jarene sen Mbak aku tak wangi kunci ngene Bajar. Bajar kuwi kakake. Kakake Mama. Sana bilang. Bukan. Nek iki gulane gula Jawa rupane so cantik tapi gak apa-apa iki wis gula putih lah Enggak susu. Ini mbak sana nih ya. Lagi beda. Bon, engko sik Mak. Gosek, Mak. Enak rasane. Wih. Ya nih ya. Engko Bunda Dewi, Pak O, Raden. Cuma bayi badan nasi goreng jagung tapi. Bayi tak terno, Mbak. Iya, sesili sithik. Ya, iki. Monggo bayi. Iya. Nggak lupa kok ya, Bu. Iya, iya.
Siki pemirsa monggo es nongko dari Mak Jah. Hasil nongko dari Mak Jah pemirsa. Mak Jah ya jajal. Duduk. Ini. Ini pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Lebih enak. Ya, nek saya agak biar susu kan lebih enak santan enggak ini. Walah. Seger tenan pemirsa, gak beli dok ya. Monggo jangan coba. Karena matang di ini. Kok sampean bagi kono sapa men gawane. Aku tak lepas mang. Iya. Terus demikian pemirsa konten pagi ini deh. Siang ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga bisa kita sembuh. Gimana bunda? Perjuangan kerja semoga diberikan umur yang saleh akhir pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak dia mbak sawah. Mantap. Dia mbak Repa.